Ora perkara kupan itu terus ngetekno sego kowe kok kupan. Mbokmu ki asine yo kenes lho kok iso. Tunggalmu pira? Anak tunggal. Yo ya yo Pak yo pantes berarti anakmu sitok ta Yu? Iya. Yo nek madang sedina pira? Heh? Ping 3. 3 kilo. Sedina adang ping 3. Lho lah kowe iki wong apa bulldozer? Joget ya. Nggih. Heh? Nggih. Iya sawere ning kene iki lho. Lagune apa? Ini minta apa, Mbak? Sembarang sing penting penak. Dangdut. Koplo, Mas. Dangdut. Sembarang apa? Deva kowe maju kene, Eva. Eva Putel, ayo rene joget nyanyi, joget. Sumpah. Sing iki lho bantet ngono to kowe iki. Aja ngenyek. Awake tara lemu-lemu.